ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Durung lilo kowe nyandeng apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang karo ati nanging dudu aku sing duweni. Rasa tresno kang sanyata mung sawiji kanggo sira Mas Denny go kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing kapisahake tresno. Nggih, matur suwun, ngapunten.